Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib, khususipun syekhina fil haqiqah selaku penanggung jawab tunggal Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad dan Majelis Hizbul Muwahhidin Al-Mukarram Romo Kiai Haji Agus Salim Muhammad ingkang sangat kula taati, tamu-tamu agung Al-Quran ingkang sangat kula hormati, Sahbil Bait Banil Maghfurlah Mbah Kiai Haji Sa'anam Tholib ingkang kula hormati, sami'in sami'at, hufat, penggerak, pendeko, simpatisan Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad rahimahullah. Alhamdulillah, Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad rutin umum ahad pon dinten menika dalam rangka haul Mbah Kiai Haji Sa'anam Tholib yang ke-36 sampun khatam kantun puncak acara menika doa khatmul Quran. Saderengipun doa khatmul Quran kawas Al-Habib Muhammad bin Hashim Asqaf, pengumuman sekaligus undangan Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad rutin umum sebagai berikut. Yang pertama, Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad rutin umum Selasa Kliwon kangge daerah Kabupaten Gresik Selatan dan sekitarnya. Selasa Kliwon gang badhe tanggal 8 Januari 2008 Masehi bertepatan tanggal 29 Dzulhijjah 1428 Hijriah badhe manggen wonten dalemipun Ibu Hajah Dewi, Dusun Miru, Desa Banyu Urip, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Pengumuman mugi-mugi kula sedaya pinaringan hidayah maunah saking Allah Subhanahu wa taala, pinaringan rezeki yang halal kathah barokah sehingga saged ngrawuhi Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad kasebat kala wau. Mugi-mugi Majelis Semaan Al-Quran Al-Ittihad lan Majelis Hizbul Muwahhidin saged lestari dipun terusaken anak cucu kula panjenengan sedaya ngantos dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah, panjenenganipun Syekhina fil Haqiqah Al-Mukarram Kiai Haji Agus Muhammad sampun rawuh wonten panjenenganipun Majelis Mustabad wa Ta'anito Banten kula yang sedaya betasan pitutahipun bimbinganipun dateng kebahagiaan dunia akhirat. Mugi-mugi panjenenganipun tasah pinaringan sifatul jami fil jami. Al-Fatihah. Para sami'in sami'at ingkang mulya, salajengipun monggo kita midhangetaken wejangan dan doa ingkang badhe kaudhar Al-Mukarram Romo Kiai Haji Agus Salim Muhammad. Terakhir doa khatmul Quran Al-Habib Muhammad bin Hashim Asqaf. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Agus Salim Muhammad kawula haturaken.
Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman sekaligus undangan resmi Majelis Ma'anal Quran Al-Ittihad Ahad Pahing tanggal 20 Januari 2008 Masehi bertepatan tanggal 11 Muharram 1429 Hijriah dipun unduh Wakil Presiden Republik Indonesia Bapak Haji Muhammad Yusuf Kalla bertempat di Istana Wapres Jakarta. Kangge ingkang derek monggo ingkang boten nggih mboten napa-napa. Ndongaaken ingkang derek semaan dhateng Jakarta. Majelis Ma'anal Quran Al-Ittihad rutin umum Ahad Kliwon tanggal 13 Januari 2008 Masehi manggen wonten dalemipun Syekhina fil Haqiqah selaku penanggung jawab tunggal Majelis Ma'anal Quran Al-Ittihad dan Majelis Zikr Wafilin Al-Mukarram Romo Kiai Haji Yahus Ali Muhammad wonten Desa Doyong Kepuh Kiriman Kecamatan Waru Kabupaten Sidoarjo dalam rangka haul Mbah Kiai Haji Sahlan Tholib dan Romo Kiai Haji Muhammad Soleh Mugi Bunyai Mudrika. Pengumuman sekaligus undangan kangge para samiin dan samiat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan tambahipun taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala, pinaringan kesehatan lahir batin, pinaringan rezeki kang kathah halal barokah saged ngrawuhi majelis Ma'anal Quran Al-Ittihad kasebat kala wau. Mugi-mugi majelis Ma'anal Quran Al-Ittihad dan Majelis Zikr Wafilin saged lestari dipunterusaken anak cucu kula panjenengan sedaya sekaligus dados hiburan hasanah istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. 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 Hadirin Samin Sia Khutam Al-Quran, penggerak pendukung simpatisan Majelis Al-Quran Al-Ittihad, Sahibul Bait, masyarakat Bihadi Daerah Banil Marhum Kiai Sahlan, ugi tamu-tamu agung Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana ma'al barakah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du. Hadirin sami istiya khutam al-Qur'an,
Majelis Al-Quran Al-Ittihad dalu niki kalian Sohibul Bait dipun niati hal almarhum Kyai Sahlan. Mungkin panjenengan samiin samiat no atine mesti takon sapa Kyai Sahlan. Nun sewu kula matur kok ketepaan Kyai Sahlan iku maratuwa kula. Elek-elek umat ini kiai rek. Niki saestu. Kula niki duduk kiai, tapi kula niki kayak cilik Gusali. Kayak cilik umur 8 tahun diceluk Gusali ziarah nakal Kyai Sahlan. Tahun sudah songo. Langsung kula sampean kula pek mantu nggih. Lho asli nih, kula mboten kula bojo kula. Tak cerita titik, jadi sampeyan iki sik ero nek Gusali iki mantune kiai. Macam-macam. Kula niki ziarah nang Kyai Sahlan ditakoni sampeyan sinten? Kula Ali Muhammad. Beliau pun di Surabaya. Sampeyan kali sinten niki kemang kula ana wong papat. Sampeyan kula pek mantu nggih. Mbok pikiran ngene. Ayu ta elen. Lho asli, lho temenan. Mangane sampeyan nek rabi kudu areke. Gak oleh, gak oleh. Nggih. Lah kula niki waktu niku mikir, ayu ta elek. Terus kula mikir ngene, nek bapakne ganteng, anake isih ayu. Nah itu patekane. Wes langsung kula dinikahaken gerura lho iki, gerura anake. Sopo sing nikah aku ki dahlan nek salah wong di Jombang. Wong loro. Lah, mpun, jane wis sare nikahan. Nak ngalor. Ngalor. Daduk wae. Langsung kula pamit tak gomule, wis tak ngomong karo ibu kula. Ibu kula karo, "Emak tak oleh-olehi." Aduh iki. Gak percaya. Tak oleh-olehi, mak tak oleh-olehi. Loh, apa anake Sahlan iki? Wah, repot jenenge man. Mitra kali almarhum garwane Sahlan di nomor 2 niku matur niku. Mboten iki bini Gusali niki pun kawin. Mak kula niku temenggelen. Temenggelen gak ndelok apa-apa gak mantu puji ayune ngono. Ya, tak kandhani lah. Makane niku jenengan wajib dadi wong tuwa. Niki urutane. Sebab pangeran itu nggih ontran-ontran, odo-odo. Jadi pangeran itu nggih odo-odo sing kalimat ini lidunil maut wa binil kharab. Lho niki kudu hati-hati. Lidunil maut wa binil kharab, hati-hati awakmu. Bentuklah anak-anakmu yang sudah kadung lahir ini dan ciptakan anak-anakmu yang kadung lahir ini sebagai anak-anak yang solih, anak-anak yang solihah. Dan ini kewajiban kula panjenengan. Ini makanya kalau kalimat sing ngoten niku wau sebab ontran-ontrane pangeran itu lidunil mauti wa binil kharab. Jadi wis diawas-awas ya pangeran. Wong hati-hati. Ojo enak-enak anak akeh anak-anak ae. Iya. Lho kula sakniki lho. Arek ngenani sing tak nikahno, kok bidu nikah. Sak 10 wulan kok kesang griya. Terus kula dinamika. Arek cek. Buru sik eling tak nikahne lho. 10 bulan mana? Iya betul ini. Akhirnya saya Allah jalur order. Gus kula niki dijen. Lho jenenge sapa ta? Ya anak kula. Lho kan mana? Ini kemajuan zaman. Jadi kalau orang dulu itu mana tahun, 2 tahun, 3 tahun, saya tidak kadek nunggu ulang-ulangan dulu. Mantap. Saya itu tidak apa. Ini adalah hak kita gitu. Ini hak anak dewe. Makanya ini ono anak
ngomong kula ndelok nek nang semaan nggih. Nek nang semaan tak delok ya no. Arek wedok, arek lanang. Ontran-ontran istilah napa? Nek nggone motor anu jagongan enak ngitang kita. Ngitang udah wong tuwa. Lah nek sampe ana apa-apane anak, apa sih gak ana wong tuwa? Niki masalah. Makane anak nek wis gedhe, nek wis cukup umur yang rabekno. Aja sampe kepen rempong. Nek rempong repot, wong tuwa karo. Wong tuane nang semaan dibek kudu golek barokah dhewe. Ayo, gorene. Kalau sampai tak umumno kepada anak-anak yang rempon di mobil, harap ke panggung tak nikahno. Jago kan nikahno, ngomong biayanya. Iya, itu kewajiban saya. Kalau itu jenengan. Lil mau dibawa menilai korot. Ciptakanlah anak-anak yang sudah kadung lahir ini sebagai anak-anak yang solih, anak-anak yang solihah. Ini kewajiban kula panjenengan. Makanya nang majelis kita wajib berdoa, jaluk nang pangeran, komunikasi nang pangeran. Dan iki alhamdulillah awak dhewe kan kula niki sing jejuluk Gusali, nggih. Gusali iki cilik jenenge Gusali. Duduk pas gede celuk Gus mboten. Mboten menan. Iki salah gak keliru nek mantu Gusali. Niki saya itu kewajiban kita adalah menciptakan anak sebagai anak yang solih, anak yang solihah. Ini fase pertama. Yang kedua, ini masalah niki khol. Kula panjenengan iki nok majelis iki hadiri di samping golek barokah nok majelis semaan, awak dhewe menghadiri khol. Upacara hall. Tapi kalau mboten komentar akeh-akeh. Komentar kula cuma singkat. Mugi-mugi mawon. Mugi-mugi majelis Al-Qur'an ingkang dipun gandeng kalian majelis hall ngeten niki bawa barokah. Bawa barokah dan barokai jumaten kula panjenengan sekeluarga. Dan mugi-mugi bi barokatil hadal majelis. Hadal majelis sedaya ingkang rawuh dalu niki khususipun samiin samiat ugi sahibul bait sedaya masyarakat ingkang nderek bantu terlaksananya majelis sing mustajab doa niki pinaringan dening Allah, diparingi kalian Allah rezeki ingkang kathah halal barokah damu samune ibadah. Amin ya muji wasallim. Hadirin hajan si nomor 3 iku nomor 1 bab masalah anak, nomor 2 njaluk nang pangeran, ndedonga nang pangeran. Lah iki si nomor 3 hajan si nomor 3 kula dalu niki badhe bahas setitik masalah hol. Wahwa hol ini penting kang panjenengan. Apa sih hal iki? Hol itu bukan tidak bahas lain-lain, tapi bahas masalah hol sing apik mawon. Wahwa hol, mahwa hol, apa sih kang den maksud hol iku? Al-holum utawi kang den maksud kelawan hol iku ad-du'a'u. Ad-du'a'u yaitu dongakno. Hol iku apa? Hol iku dongakno wong tuane dhewe, dongakno mbah-mbahe dhewe, dongakno sapa sing dikasihi. Dongakno. Cai hol iku maksude ad-du'a'u yaitu dongakno. Wal istighfaru lan nyuwun sepura saking Allah lil amwati marang kaulane pangeran sing wis kapundhut, sing wis dipundhut dening Allah. Duka niku mbah kula panjenengan, apa iku wong tuwa awak dhewe, nggih kados ngeten niki. Nggih kados ngeten niki, wong tuwane awak dhewe dikholi. Nomor yang sepah kados ngeten niki lan sak piturute iki sing dimaksud kelawan al-hol. Jadi kok artine, wow, gede sangat, biru lali dan
macam-macam kadang-kadang dekat sampai gak seneng kok gak masalah sing rambut sing seneng pada mau niki kula niki gak ada cerita kula niki lak diundang Pak Pres nggih terus pendego-pendego kula niki batasi sak mene lah nek ngene semelok kakek nek gak batasi kok sedaya ngeten nggih kula batasi bisiji lah nek sing kada jenur ya gak iso mau sampe batasi sak ngono. Lah nek on mboten semelok bahasa kulit masih gak melok gak paten. Lho, kadang-kadang sami ini ku sik nyang. Maklum, kok sami kula panjenengan iki istilahé sik melok anune sahabat Abdurrahman Wahid. Abdurrahman Wahid. Abdurrahman bin Auf. Jadi sahabat Kanjeng Nabi sing dijamin karo Kanjeng Nabi mlebu swarga krana kefakirane. Nah niki. Wong fakir krana kefakirane padahal niku Abdurrahman bin Auf niku wong sugih sahabat Kanjeng Nabi sing sugih. Barang kabeh iku demi ibadah demi perjuangan Kanjeng Nabi dikekno. Tapi akhirnya kali Kanjeng Nabi dicatat sebagai orang yang tidak dihisab. Karena apa? Karena emane nang ibadah. Jenengan untuk lebih orang saya kada sik dunia. Gak sampe ngoten kula. Lapis to. Ngarang anak turune awak dhewe kuwi ndelok nek sampean butuh-butuhan lho. Waduh lek mbah pun ono. Wis kan wapres. Nek kamelok ana ono. Gak ngurus. Yang penting tugas kula jenengan duha. Dari pangeran komunikasi dengan Allah, nangis dengan Allah di dalam majelis. Apa ini aku cari? Niki kula panjenengan niki krana ikhlas panjenengan golek barokah majelis niki. Kula sak kufat-kufat niki kabeh wajib ndongakno panjenengan. Wajib ndongakno dunia akhirat. Tapi ndongane sing ora dunya maknan ya aja ndonga ya Allah dunia akhirat kan diselamat no sembahyang ya. Tapi kita sebagai orang tua figur untuk anak. Jangan sampai anak-anak kita itu membuat pertanyaan, bapakku ini kerjanya apa? Kok dicelatu wong BE negatif? Ya, BE negatif. Bapak ini apa? Sopo? Bon, kalau terangkan mahwa khol ya, apa sih kemudian arani khol itu al-khol utawi dan maksud kelawan khol itu ad-du'a'u yaitu dongakno. Ini bapak ini mbak kopo kabeh didongakno iki anu khol falkasih ngawutan khol kados ngeten niki sejatine iku ibadah. Jadi jenengan ngadakno khol wong tuane khol bapakne iku termasuk kategori ibadah. Lah wis enak ibadah kholim bae dikoni yang sepa karena ini ibadah iki sing dimaksud khol ini saya itu kholi sesepuh ngeten iki alasannya apa kok bisa liwani ngomong nek khol itu dalam kategori bentuk ibadah alasannya ibadah ingkang arupi ngakholi wong tuwa iku sejatine klebu ibadah birrul walidain. Niki. Jadi kalau panjenengan niki nek sahibul bait sing ngadakno khol ini termasuk birrul walidain. Birrul walidain kepada orang tua. Birrul walidain ibadah ngabekti marang wong tua. Nah, sedang ngabekti marang wong tua iku hukume wajib. Jadi jenengan khol ngeten iki birrul walidain iki kategori birrul walidain. Nek mesti kena birrul walidain iki kategori wajib. Wajib iki alasannya. Napa malih? Nusewu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun nyukani rambu-rambu kali kula panjenengan. Napa malih? Kanjeng Nabi pun nyukani rambu-rambu dawuh kula panjenengan ridhollahi fi ridhol walidain. Jadi ridhone Allah itu termasuk ugi ridhone wong tuane awak dhewe. Ngoten lho. Niki alasane. Ridhone pun pangeran niku gandeng
gandeng karo ridane wong tuwa. Pangeran ridho krana wong tuane awak dhewe iki ridho. Nah iki kasarane omong ngoten, nggih. Sawalike apike kaya apa ae anak iku, tapi lha niku nek wong tuwa gak ridho, pangeran tetep gak bakal ridho. Jadi hati-hati dadi anak. Dadi anak iku sing hati-hati. Kudu golek ridho wong tuwa. Sawalike dadi wong tuwa ya sing hati-hati, anake aja sampe gawe dosa, anake aja sampe maksiat krana gak dididik agama. Apa Gus Ali? Nek gak anak iku upama gak nurut nang wong tuwa, maksiat dosa iku ya apa monggo efek nang wong tuwa? Fitnah kubur. Nek wong tuwa ndidik anak keliru, ya, sampai anak itu mursal, dosa, apa maneh rebutan warisan, iku ndadekno fitnah kubure wong tuwane. Siksa kubur, karena apa? Wong tuwane gak didik apik. Iya nek disiksa kubur niki awak dhewe dosa nang pangeran, gak nglakoni apa sing diperintah pangeran pantes. Awak dhewe kesiksa kubur krana maksiate anak. Lha niku sing gak pantes sakjane. Kanggo awak dhewe kanggo pangeran yo pantes ae, kalamu anakmu gak kon didik. Lho niki masalahe. Itu cok enak-enak. Awalan kalau ngomong lidendilil mauti niki nggih bener. Anak-anak yang sudah kadung lahirin ciptakan sebagai anak-anak yang solih, anak-anak yang solihah sebagai penyangga orang tua fiyal hisab. Tuh masih nanti dungannya anak temen ini saestu iki oleh jenengan ibu nek ditakoni karo lanang apa oleh-olehmu nang niku sali semaan iki oleh Pak. Nek awak dhewe gak didik wong tuwa sing apik, anake kok maksiat, anake dosa, awake dhewe kesiksa karo pangeran iki sing jenenge fitnah kubur. Iki tenan. Ana maneh nek kawulane pangeran iku nek donya sing apes. Ana. Apa jenenge Gus Ali? Wong sing duwe wadal. Golek pasugihan. Siksa karo pangeran sampai ila yaumil kiamat. Itu enak-enak mangken jenengan nek njaluk nang pangeran slamet dunya wa akhiratan lafdun wa makna. Aja pas pangeran gedolenan sewu. Jenengan wis golek barokah Quran. Barokah nek ini pasti ada barokahnya. Aja main-main. Sing konsekuen awak dhewe sik hati-hati sik gak kena bolok fitnah. Fitnah dunia ini nggih awak dhewe meneng-meneng glebak mati. Iya nek mati temen, lha nek mati disewadal. Apa gak ala yaumil kiamat? Enak sing disewadal. Sing gak enak sing disewadal. Sapa Gus Ali sing disewadal awak dhewe iso. Artine awak dhewe lho iso kena. Enak ngono gak enak kene. Padha kali niku. Makane sing hati-hati. Niki pengiling nggih. Jadi Gus Ali iki ayo kita kembali kepada permasalahan ibadah yang hakikatan, yang benar-benar ibadah. Dan yang adil itu enak. Oh, nak contohnya akeh contohnya sekarang dudono lah. Saya itu mati di wadal uang itu ila yaumil kiamat. Gak mati. Mati ini kapan bisa? Ya nek akhir kiamat. Gak salah. Enak di wadal. Itu wadah pekan pada ini. Loh, saya Gus Ali ngalami itu kumpul orang selama 25 tahun. Loh, untuk Gus Ali diparingi kuat. Bojoku gak kuat, anakku gak kuat. Roh. Apa ini? Ada apa? Oh, dibayar hasil. Tak lepas ya. Ini bahaya ini. Kita nanti bisa ngomong. Baik, tak tutup no. Anak kaulane pangeran, sing teko nang dunia Kanjeng Nabi. Wongku teko Bani Salamah. Nggih. Perlu apa ya wong kina kene? Wong iku ditakoni karo sahabat. Jale wong kok langsung nyelonong. Pada satu saat itu Kanjeng Nabi niki di cara Israel kali sahabat-sahabat niki dengan masjid.
Itu 1400 tahun yang lalu. Ini kepengker nalika para sahabat sami kempal kalian Kanjeng Nabi dipun kumpul ngeten niki. Para sahabat lajeng tanggret dumateng ada sujine wong di Bali Salamah niku nyelono. Tanggret yang sampean iki asale teko di sahabat iki takon kok ana wong langsung nyelono nang Kanjeng Nabi. Sampeyan iki iki takon di dan itu tangglet ngeten sahabat itu dijawab kali dia ana min Bani Salamah. Aku itu teko Bani Salamah. Wong apa itu keluarga Bani Salamah. Oh. Ana min Bani Salamah. Niku anak-anak niku. Griya kula kebih. Griya kula niki teng tengah-tengahe padang pasir. Niku Arab niku ngoten niku padang pasir ngoten niku. Kula niki salah setunggalipun keluarga Bani Salamah. Para sahabat lajeng tanggret malih. Lah awakmu sowan nang Kanjeng Nabi niki perlune apa? Yang dipun jawab, ya Rasulullah, kula niki kepaten wong tuwa kula. Kula niki kepaten wong tuwa sedherek kula dereng sempat ngabekti nang wong tuwa kula niku wau. Napa kula niki tasih saged biru waliden. Ateges bakti marang tiyang sepah, bakti dateng tiyang sepah kula. Ya Kanjeng Nabi. Loh niki mature tiyang Bani Salamah dumateng Kanjeng Nabi. Faqala mira makaten saking tiyang niku wau Kanjeng Nabi dawuh. Naam, ya iso as-salatu alaihima ai ad-du'a'u wal istighfaru lahuma. Ya iku kelawan ndongakno lan njalukno istighfar karo pangeran, dumateng pangeran kados ngadakno khol iki termasuk ndongakno wong tuwa. Ndongakno wong tuwa njaluk dedonga supaya wong tuwane slamet. Niki kadang ngeten niki contone. Pramila niki cara istilahnya kalau contohaken ya Bani Salamah niku takon, aku iki gak dhewe wong tuwa iki mati. Apa aku iki iso biru waliden iso? Kanjeng Nabi. Saged dengan faqala bilang ketakonan saking tiyang niku wau Kanjeng Nabi lajeng dawuh, "Na'am." Ya iso as-salatu alaihima ai ad-du'a'u wal istighfaru lahuma. Ya kowe sik iso ngapiki lha niki. Bapak ibumu yaiku kelawan ndongakno lan njalukno istighfar dumateng pangeran kados nggih dalu ngeten niki. Pramila kula sering pesan dumateng para samiin nggih rekanan-rekanan kula Hufatul Quran iki sampun supe matehai keluargane samiin keluarga jenengan sing pun sedo kula maksud ngene Fatihah top satu-satunya andalan bisa kita itu oleh Allah diberikan ganjaran mobil Fatihah iki termasuk wong-wong sing gak duwe anak ya difatihai nggih apa ya difatihai ini lho kalau ini jamaah ini dan ini sampai ninggal majelis gak mungkin ya pada bingung gak teko gak paten gak fatihai lho wis ngono ae iki iya kalau ganjaran niku sambung nambung bisire ini penting Barakatul Fatihah itu penting sekali. Dan ini sampai mungkin gak bisa ada apa sih Fatihah saiki nantinya di hadapan Allah. Nomor loro ya bil walidene anak niku. Fatihah anak sing koyo ngene niki gede sanget ngabektine anak. Makanya kewajiban-kewajiban kita ya bentuk yang sudah gini-gini ini
niki saestu niki. Nggih, kelawan ndongakno lan njalukno istighfar dumateng Allah kados ngadakno khol ngeten niki enten rawahu Abu Dawud wa Ibnu Majah. Dinten padha pramila kula niki sering ngomong karo kanca-kanca majelis main Al-Qur'an, ayo tah kegandengan iki muga-muga sampai ila yaumil kiamat, sampai umure awak dhewe gandeng. Awak dhewe gak iso ketemu. Panjenengan kali kula ngono ora maksa gak iso ketemu. Artinya iso ketemu nek satu rumpun. Rasanya ketemu wong rupae beda. Jeneng ketemu ya apa? Insyaallah ngoten. Nah, hasil khusus jumatan jamiat kang hadir. Majelis sing kula tua-tua ini kepada Ramadan. Panjenengan sing kadung cinta mahabbah dumateng majelis Al-Qur'an iki kudune gak usah cilik ati. Ini penting. Nah, ini penting sekali. Sebab Kanjeng Nabi sudah memberikan rambu-rambu kali kula panjenengan. Rambu-rambunya Kanjeng Nabi, ahli Quran itu ahline pangeran. Kalau cinta kepada Al-Quran, ngakune nyawa roh niki kadung loncat. Nggih. Nek wis ana teko bulunge ati niki mandhet. Pangeran iku sik ngekeki supaya awak dhewe eling nang pangeran. Niki ketok mandhet. Saking gadine pangeran kula panjenengan. Nah, terus akhirnya munggah wali tek nang tenggorokan niki mandek. Pangeran itu sehingga kesempatan supaya awak dhewe itu nyebut Allah nih. Terus nak lesan mandek. Nak wis nak lesan jablas. Iki lho. Lah nek wong bekel mosok iso. Wong setruk, manis truk, pemanati kailin. Yes, jangan diharap. Saya yakin tidak bisa. Apa haliannya? Kayak itu nih, ayo titen-titenan ya. Nah, orang mati tuh nono ojo ditinggal. Temen gak omongan itu sehari. Nek gak temen, nama aku Bukiriman. Pas pulang dikit nih ke Bukiriman. Saya itu, Gus, misalnya bocok, apa ya apa? Gak ngaku gak apa? Oh ya mau tahu belen. Saya itu, makanya awal itu hati-hati. Hiburannya apa misalnya? Quran. Termasuk kula panjenengan sing umure wis tuwek-tuwek ngene hiburan apa? Quran. Ini majelis ini adalah majelis hasanah. Termasuk hiburan hasanah kula panjenengan. Apa hiburan hasanah? Nek gak nasemaan iki opo nasemaan? Ini sudah klo deteksi wong ini. Oh, berarti wong sepuh-sepuh iki pancen hiburannya Quran, hiburannya majelis Quran. Niki yang kemauan, ayo dino bareng, muga-muga pangeran niku kali kula panjenengan niku gatin. Kali kula panjenengan tetep kula panjenengan ditoto karo pangeran istiqomah di ibadah. Amin. Terakhir, ayo ngamini doa hamil Quran. Makanya, napa Gus Ali ngomong, ojo lengser teko majelis teko palungguane bangun sewu swidak malaikat au ana sing kawulane nuturno 70.000 malaikat teko nang majelis iki rawuhe gak rawuh tok gak rempon gak malaikat iku teko melok-melok ndongakno kula panjenengan ya ndongakno panjenengan pangeran lho. Ini malaikat ini ditugasi karo pangeran rawuh nang majelis. Ndongakno kula panjenengan. Terus nomor ngamini donga panjenengan. Wis enak. Mulai sik ana iki. Nek donga durung mari lho. Berikat di ojo eman saya itu. Malaikat iki ngamini. Jadi nun sewu tak anu nggih. Lesane awak dhewe ku ngamini donga. Atine awak dhewe njaluk nang pangeran nangis. Kalau kita itu tetap ada problem. Tahu anak, ya, bodoh, ini pasti ada, betul. Jadi awak dhewe iki mesti ana problem. Lah muga-muga dengan barokah Quran, barokah khol niki mentas masalah urusan-urusan kita yang melibatkan kita itu jadi susah koyoke. Mbok anak sing gak nurut,
Lu anakku mlebu nang perguru di mana di dalam majelis ini itu kalau ini balik ngomong bisa berkata ayo sing khusyuk nangis ya komunikasi kepada Allah. Individu kita ini komunikasi kepada Allah, nangis kepada Allah, minta kepada Allah. Sama mana disebut jalur dekat pangeran? Niki tugas kula panjenengan. Sing penting muga-muga Allah niku ridho kali kula panjenengan. Awak dhewe diparingi ikhlas ibadah, dalam ibadah. Sebab ini adalah satu-satunya hiburan hasanah kula panjenengan. Eling-eling Kanjeng Nabi wis ngekeki ontran-ontran. Sapa sing kabeh sing cinta marang Quran dadi ahline Allah. Nah, puniki ahli Quran hum ahlullah. Wis enak dadi ahline pangeran. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Safi'ina qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail bi qawlihi ora ana sing iso maringi syafaat. Nih, ora ana sing iso maringi syafaat kang luwih utama derajate mungguhe pangeran kejaba mung syafaate Quran. Nggih, wa min syafa' wa min syafi'in afdalan manzilatan indallahi ta'ala minal Quran. Al-Fatihah. Ila hadrati ingkang dikholi dalu niki ugi tiyang sepahipun samiin samiat tiyang sepahipun kufat ugi tiyang sepahipun pendego al-ittihad ugi tiyang sepahipun sahibul bait tamu-tamu agung Al-Qur'an iki khususnya dumateng masyarakat sing khidmah wonten ing majelis Al-Qur'an dalu niki mugi-mugi selamat saking fitnah dunya fitnah kubur. Al-Fatihah. Wa ila hadrati samiin samiat tamu-tamu agung Al-Qur'an sing sedaya niki golek barokah Quran termasuk khudamal Quran penggerak pendukung simpatisan majelis Al-Qur'an Al-Ittihad sahibul bait keluarga kula aqsah ikhwanan sadah wal habaib mugi-mugi tetap dan paringi sehat lafdhan wa maknan. Al-Fatihah. Ila hadrati khusus kepada ibu-ibu sami'at mugi-mugi qanaah ahlul jannah. Al-Fatihah. Ila hadrati putra wayah kula panjenengan samiin sami'at penggerak pendukung simpatisan majelis mugi-mugi binaringan rezeki yang halal kata barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yu'afi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultan. Wajad al-faqa khafiyah fi umuri wa fi umuri muslimin ya rabbal alamin. Bismillah rabbi Allah hasbi wa tawakkaltu ala Allah wa tasuntu billahi fawattu amri ila Allah ma syaa Allah la quwwata illa billah. Ya Allah, Allahumma ya Allah ij'al mujalasatana fi hadal majlis Al-Quran ma'a majlis haul hada ya Allah. Barikatan barakah kasiratul manafi wal masalih. Ya Allah, gempal kula kalian samiin samiat. Gempal kula kalian khudam Al-Quran. Gempal kula kalian penggerak pendukung simpatisan majelis Al-Quran. Gempal kula kalian tamu-tamu agung Al-Quran ini termasuk sahibul bait. Mugi-mugi betul barokah ya Allah. Betul barokah ya Allah, tur barokah ya Allah.
khususipun dumateng garwa-garwane samiin, garwa-garwane pendeta sak putra-putrane sedaya niki ingkang rawuh wonten ing majelis niki, panjenengan ridhani ya Allah ya sahibal asma'il husna. Allahumma ya Allah wa inni as'aluka nafsi wa anfusah ya Allah. Ya Allah, kula Ali Muhammad ingkang dolim niki sagedipun namung titip nyuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang hadir wonten ing majelis mustajabah doa niki, panjenengan ridhani ya Allah, panjenengan cintai ya Allah. Khususipun kula titip dumateng panjenengan ya Allah, samiin samiat khuddam Al-Quran, penggerak pendukung simpatisan majelis Al-Quran, sahibul bait, ugi tamu-tamu agung Al-Quran. Panjenengan cintai ya Allah, panjenengan sayangi ya Allah, panjenengan tata langsung istiqomati ibadah ya Allah, aqsah istiqomati sholat adaan bijamaah. Allahumma ya Allah, wa inni as'aluka ya Allah bi barakatil Quran ya Allah, wa bi karamatil Quran ya Allah, wa bi syafaatil Quran ya Allah, aqsah bi doai khatmil Quran ya Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten ing salebetipun majelis Al-Quran Al-Itikan niki angsal ridho panjenengan ya Allah, supados kula kalian rekanan-rekanan kula sedaya niki samiin samiat sedaya niki selamat dunia wa akhiratan, selamat lafdan wa maknan, la haula wa la quwata illa billah, wala fawadna wa wakalna umurina wa muskilatina ila hadratika ya sahib, ila hadratika ya sahibal asma'il husna ya Allah. Waj'alni wa iyyahum min ahli al-Qur'an ya Allah, min ahli al-Qur'an ya Allah, kama qala Rasul kasafi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli al-Qur'an hum ahlullah, utawi ahli Qur'an itu ahli pangeran ya Allah. Ya Allah, Allahumma ya Allah, kula ugi nyuwun panjenengan ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten ing majelis Qur'an Allah, majelis hal sedaya niki majelis Al-Quran Al-Itikan niki ugi tamu-tamu agung Al-Quran, ugi tamu-tamu hall niki panjenengan paring rezeki ingkang halal ya Allah, kata halal barokah ya Allah. Supados rekanan kula niki samiin samiat penggerak pendukung simpatisan majelis Al-Quran niki akhiripun mugi-mugi kaya kula kalian panjenengan sedaya niki ketika majelis Al-Quran niki binjang sakit kempal kalian sesepuh ingkang dipatikai wonten sakebetipun aurat dikirofilin, khususipun sakit kempal dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yakinan shadiqan wa rizqan wasi'an wa qalban khashian wa lisanan dafinan wa halalan thayyiban wa taubatan nasuha wa taubatan qablan wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal afwa indal hisab ya Allah. Allahumma ya Allah, Rabbana sahil umuruna wa hasil maqasidana wa baligna ilaika ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana jama'na jam'al marhuman, Rabbana jama'na jam'al marhuman, Rabbana jama'na jam'al marhuman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka antana ala khatmi kitabika alladhi anzaltahu nura waj'altahu muhaiminan ala kulli kitabin anzaltahu فضلته على كل حديث قصصته وفرقانا فرقت به بين حلالك وحرامك وقرآنا أعربت بأنشر أحكامك وكتابا فصلته لعبادك تفصيلا وحيا نزلته على نبيك محمد صلواتك عليه وآله تنزيلا وجعلته نورا نهتدي به من ظلم الضلالين
الضلالة والجهالة باتباعه، وشفاء لما صدى بوهم التصديق إلى استماعه، وميزان قسط لا يحيف عن الحق لسانه، ونورا هدى لا يقطع عن الشاهدين برهانه، وعلم نجاة لا يضل من أما قصد سنته، ولا تنال أيدي الهلكة ما تعلق بعروة عصمته. اللهم وكما نصرت به محمدا علما للدلالة عليك، وانهج بآله سبل الرضا إليك، وصل على محمد وآله واجعل القرآن وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة، وسلما نعرج به إلى محل السلامة، وسببا نزى به النجاة بعرصات القيامة، وذريعة ندم بها على نعيم دار المقامة. اللهم صل على محمد وآله واحدث بالقرآن عنا ثقل الأوزار، وهب لنا حسن شمائل الأبرار، واكف بنا أثر الذي خطرت الوساوس حارسا، ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا، ولألسنتنا عن الخاطب الباطل من غير مآفة مخرسا، ولجوارحنا عن اقتراب الآثام زاجرا، ولما طوت الغفلة عنا من تصفح الاعتبار ناشرا، حتى تصل إلى قلوبنا فلا بديع احتمال صلاح ظاهرنا، واحجب بخطرات الوساوس عن صحة ظما هواجرنا، واكسنا بحل الآن خلتنا من ألم الإملاك، وسق إلينا به رغد العيش وخسف السعة الأرزاق، وتعد حدودك دائدا، ولما عندك بتحليل وجهد الأنين وترادف الحشارج إذا بلغت النفوس التراقية وخلا مراق، أمورنا ويقضي حوائجنا ومآربنا ويصفي قلوبنا ويحسن أخلاقنا ويطيل أعمارنا، خاصة مشرف مجلس استماع القرآن على الاتحاد وخدم مجلس استماع القرآن والسامعين والسامعات في طاعة الله ورضاه، مصحوبا مع الصلاة إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الفاتحة. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. يا حليم يا حنان ولا نطلب شيئا إذا أنت يا معين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. ربنا استغفر ذكرنا وذكر الغافلين، واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. آمين يا خاضع في نفسنا لتغفر يا غفار ولتغفر لنا. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم
بدوام المعرفات أدم لقاءنا بحضرتك إلهنا وفي نفسنا لتغفر يا ربنا